marang kula warga garwa lan putra liwat kincange alismu kegodha anglandang rasaning ngatiku Sumoga ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur serius waku katuran jenggar saking papan paling lumaksana desa sono Grida Budaya mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kagodha anjrimpung jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprong rubuh ngarepin jong urip ana kutha gedhe aku kok tumbasne amasa isine apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan Jo lali oh suwe becek balenono timbang perpisahan latyakan sulestya tari wangi samudana marang kula warga garwa lan putra liwat kincange alismu kegodha anglandang rasaning ngatiku nadyan wis ling serius waku aku isih mampu nglateni solahmu tenane wong ayu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kagodha anjrimpung jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprong rubuh ngarepin jong urip ana kutha gedhe aku kok tumbasne amasa isine kowe apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan mongko kowe
bocah gunung nadyan bocah gunung aku doan jrimpung jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprong roboh ngarepin jong urip ana kutha gedhe aku kok tumbasne masa isine kowe apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan ae Just yo out apa batri prawarga sami bocah mompiar jajanan pasar kula gumulung jenang mencorong tinulak sengkala karya mulya monggo wong ayu ama matri prawarga sami pucang mompiar jajanan pasar gelang gemelang jenang mancarang tinulak sangkala karimolaya batri prawarga sami bocah mompiar jajanan pasar gulung gumulung jenang mencorong tinulak sengkala karya mulya amba batri prawarga sami bocah mompiar jajanan pasar gulung gumulung sedang mencorong tinulak sengkala karya mulya amba matri prawarga sami bocah mompiar jajanan pasar gelang gemelang jenang mancarang tinulak sangkala karimolya luar biasa niki sambur pakurmatan ingkang kos pindah nggih katur dumateng ingkang hamaku karsa.